Panos maning dadrat swartane bawane. Menungso hatatana pendhita tuwek orang weruh karo kanangmu. Aku dadi wani ngamar para Drupadi. Kuwi garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Ayo kowe bali. Iki ora paning sinuwun Mandura. Ya basa Banyata. Lah kok dadi kowe ngoyak karo lakuku. Sinuwun Prabu Darmakusuma wae maringake garwane minangka dadi jatuh kramaku kok malah kowe muring-muring. Kowe sing kudune ngerti karo kraman. Jagat iku ora mung sak godhong kira. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kira. Oke wong wadon sing isih kenya lha kok dadi kowe ngame-ame garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen kowe matur nesang Kyai Prabu Darmakusuma mesti wae diwenehake. Diparingi karo kowe. Ning apa memper kowe gerangan ngrusak pagrayu Sik pindha kumbang ngajaping madu sarine tawang susu angin ngendi nggone susu angin ngendi nggone Prabu Baladewa kowe kendhak sikara karo aku monggo aku lan duwe perkara karo kowe apa dianggep aku wong loro saudon terus saurupan apa mbok anggap aku pendhita cepete kowe ngasake kaprawiran gunake kasantosanmu ya okolmu arah karo akal lak damu ora lumpruk dadi wanda aja duntang kawan-kawan mriko Werkudara ndak sawang nggonmu nungko lakune Begawan Mantrika kowe nesu nganti bengok-bengok kaya bocah cilik ngendi-endi kok amuk-amuk ngendi-endi kok trajak bareng ketemu kok mundur brangkang wah panos maning jajalan jebul wis beteni karo awake Mantrika dasarmu piye kowe kandha kaya mangkono nalika semana tak kandhani supaya bali aja ngayunake marang mbakyimu ya Kyai Drupadi nanging mangkot wangkal Mantrika mekasan gawe mutape pun kakang tak piloro Begawan Mantrika mundur tak kira bali ning negarane tak kira bali ning pertapane jebul manatut mantam sakti gunakake Jaya Kawijayan Werkudara aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa nglumpruk tanpa daya wah yen pancen kowe kalah semingkira aku sing bakal nandangi Mantrika Yayi suruh titing hati-hati pinggir trajami dewi kakang mas kula nuwun sewu mangkene kakang
muslim ngambreng kati karunaning kasose yaneng marga memalakung Sediwa iku nang timbalan ana wong tuwa arep mangkat nyingkirke menungso sing bakal butek banyu bening kanan Guru Amarta malah mbok penggak nuwun mapunten sewu-sewu kapatanipun ingkang rayi Tadah Wadana yo iki kula mboten badhe anias dhateng kasepenipun Kakang Mas Yodipati duwin kula mboten badhe wantun milangi dhateng kasantenipun Kakang Mas Werkudara kula pitados Kakang Mas menika setunggiling satru ingkang sekti kaliwintan jayaning perang mangke nuwun sewu sampun manika kadhuwa Kakang Mas Nagan Koko Prabu Mandura menawi mengsah Begawan Wantrika menika mboten badhe saged unggul piye kowe matur kaya mangkono inggih kula mangertos ngibaratipun geni Wantrika menika nedheng mubar dipun sirah mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe ngombro-ombro terus kudu lakoni iki piye yen kanthi arep kakangmu menehake Waladrupadi Mbakyuku marang Prantika kedah mawi Karti Sampeka sarane piye Kakang Mas matur nimbali ingkang putra ing Pringgondani ingkang putra anak kula pun garwa katimbalan musuh ana negari Ngamarta wah iya Setiwa Jauh Romo Kyai nangos kagiat raosi manahipun ingkang putra ing Pringgondani nampi tindhanipun Kanjeng Romo Kyai Yodipati kalau wonten timbalan dudu aku ingkang duwe wigati lawan kowe nanging pamanmu lumira tahu Sediwa ingkang bakal paring dawuh lawan kowe wonten dawuh paman Gatotkaca wonten timbalan ora ning kene lho bakal paring dawuh kelawan sira kula Pringgondani kemarangipun ayo rada ngadur sawetara nyuwun matur Mas kula nyuwun wekdal sawetawis sak jagongan anak kula pun Gatotkaca janji ora iso ngrampungi gawe ora iso gawe sono pendhita mau minggat saka negara Ngamarta wow aja lakon dosa kecerdasmu inggih kestaken dawuh Koko Prabu nyuwun pamit yo sing ati-ati pasrah karo kowe Sriwa inggih kestaken dawuh Gatotkaca Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parto manehar sakti nira ing ujaran wong semunggar cita Pringgondani wonten timbalan ngerti yo namun satemene sira kula ora nderek sowan marang negara Ngamarta krana masih marang negara Ngamarta kuwi benek kalawan adati mung wis ora kaya ingkang wis lumaku saben dinane priye mula sira kula ora mangerteni yen to satemene ana pirembugan
antaraning Pandhawa lan Kanjeng Prabu Mandura. Bab menika kula boten kepengin ngawunan ing langkung kados samangke mantel tindranipun Kanjeng Kyai Jodipati. Niji dhateng wiswanipun ingkang putra ing pringgondani keparengipun paman kados pundi kula ana pandhita ing kepengin ngayunake kalawan awakmu ing Ngamarta ya kuwi Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Monggo Kanjeng Koko Prabu Puntadewa semaringake Waradrupadi binaya dening pandhita mau. Mula aja nganti gawe geger. Para kawula ing ngampasi Marindra ing Ngamarta maringake garwane marang liyan. Lho iki keparengipun Gatotkaca tak dawuhi manjing jroning Gendhoga. Mengko yen pendhita Wantrika mau tekan kene, Gendhoga tak paringake marang pandhita. Tak akokake yen to isi Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Nanging mengko sawise kowe tekan pertamaning pendhita mau utawa negara ngendi wae, Mbok, aku ora ngerti. Yen to ingkang bakal buka tutuping Gendhoga gondelana sing kenceng yo nggih. Lho iki wis dawuh. Kejaba mbok gondeli nggonmu gondeli nggunakno daya kekuwatane ngaji Narantaka. Lho iki. Supaya ora ana ing kawasa mbuka tutuping Gendhoga. Nuwun wis dawuh. Yen wis upama ana ingkang bisa mbuka tutuping Gendhoga, aku njaluk kawang sira uluk kakren jembaran rupaing pertapan papan panggonane Begawan Wantrika. Upama Wantrika iki mau utusaning Narendra, takrem sarta ukuran jembar rupaing negara ingkang wis wani utusan karo Pandhita Begawan Wantrika mau. Lho iki wis dawuh. Yen wis ketok jembar ran-orane negara mau bakal tak byuki Batang Sayuta. Lho wis dawuh. Bagi manjing uluk lho iki wis dawuh nyuwun pangestu Paman. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik lho iki. Matur sembah sewu Paman. Wangsit pindho kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone Wantrika wonten dawuh menika sinten ditepungake wae aku Ragil Pandhawa satru ing bumi Ratawu Raden Sediwa. Oh panjenengan Raden Sediwa ya pancen kaya mangkono. Mboten kinten babar pisan bilih kula badhe dipun pulasara wonten negari Ngamarta. Mboten jumbuh kaya ngendikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma inggihipun sampun maringaken garwanipun badhe kula boyong minangka dados jatukramanipun ing abdipun Wantrika. Nanging nadyan kula ijen tanpa ruwang, kula mboten ajrih kaliyan kastiasanipun tiyang-tiyang Ngamarta. Sampun ngantos namung majeng mboko setunggal klatri ngebyuki Batang Sayuta kula mboten badhe mundur Raden. Yo. Aku percaya marang kasudedyan, aku percaya marang kasantikanmu. Inggih. Ning cukup semene wae dicupet nggone padha. Mangun peperangan adu atos sing balung kula ting kulit. Inggih keparengipun Wantrika wonten timbalan. Aku diutus dening Koko Prabu Puntadewa kenen maringake ya kuwi Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Nanging aja nganti kebledukan sarta kodanan sayaning Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Tumuli tak panake ana jroning Gendhoga. Lan ngerti ya, Gendhoga iki isine Kakang Mbok Ayu Waradrupadi ingkang mbok karepake Wantrika. Kagat risang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Aduh Raden, kula nyuwun pangapunten menawi kula deksura ing patak biar dhateng tata krami miwahi unggah-ungguh nyata paduka Raden ingkang saged damel lega raos sing manahipun ing abdipun Wantrika. Ya, mung sangka kuwi dadi
Gendaka iki gawanen bali marang negaramu utawa ing pertapanmu? Inggih. Wis tak pasrahke marang kowe. Lan aku nyuwunake pangapura. Koko Prabu Mandurandri wis mula kelawan kowe ya Wantrika. Mboten dados menapa jer kula mboten ngraosaken sakit. Malah sakmangke keselak napa ing raos kula daya-daya kula saged to anyeti dhateng putri Ngamarta Dewara Drupadi. Keparenga sakmangke kula nyuwun pamit Raden bidhal dhateng wangsul dhateng pertapan. Mondhong wujuding gendaka ing ngisi Gusti Ayu Wara Drupadi. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Raden. Yo, Wantrika aja kaya bocah cilik. Mangkane dina iki sing sang Katri Gumulung mangrempak ing Wadyapurda Kurta-kura rek kiri-kiri prananggana magawe gelar Sarawu Paduka kula ngaturaken sembah sumengkeng pangabekti kula kunjuk sinuwun Nyai Putri Pancala wis ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampangana kula pun dinggo jimat taripih dayanana ing kasantosan ing menapa katingal remu pasuryan Paduka mlebet wonten ing kedhaton negari Ngamarta Yayi Dewi wonten dawuh sinuwun ngerti jroning pasewakan iki mau ngrembug mendraning Koko Prabu Ndorowati nggone nilar projing Ndoraka mongko ora ana baban ingkang mengandha ingkang semendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes bingung-bingung penggaling Koko Prabu Mandura tumuli pasrah babakan Koko Prabu Ndorowati nggone mendran kawan para Pandhawa durung rampung nggone padha ngrembug babak anglayoni jujul anusun ana sawijining brahmana aran Begawan Mantrika ingkang matur lawan pun Kakang sowane mung pengin pinardawa tedhak turuning nggone gayuh kamulyan monggo sampinandita mau wis yuswa wis keladuk sepuh ewadene durung mengku sawijining garwa miturut sasmitaning Jawata ing diaturake dening Begawan Mantrika bakal pinardawa turun temurune sang Begawan Mantrika lamun garwa kelawan putri ing Ngamarta ya kuwi Yayi Wara Drupadi. Yayi, gandeng pun Kakang kuwi ora seneng nyumurupi marang kesengsaraning wong liya. Pun Kakang ora seneng nyumurupi kesusahaning wong liya. Uripe Puntadewa wis tak darmakake kanggo kabagyaning wong liya. Mula yen to aku ora maringake marang garwaku sayekti aku kang dadi pancatan
kesusaning Begawan Mantrika. Aku ingin dadi tuk sumbering kesangsaraning uriping Begawan Mantrika. Monggo Mantrika kuwi wujuding Brahmana. Yen to nganti Puntadewa bisa gawe kabagyaning sawijining Brahmana tartentu bakal diapura saking keluputaning Puntadewa. Mula Yayi gandeng si Adi kuwi garwa. Si Adi kuwi pawestri. Si Adi kuwi bojo tumraping Puntadewa. Sing jeneng garwa kuwi tansah nindakake dawuhing Guru Raki, ora nate badal marang dawuhing Guru Raki. Mula kang sangka kuwi Yayi Manuta lawan pun Kakang dina samengko si Adi bakal ndak paringake marang Begawan Mantrika. Ilangno katresnanmu kelawan Puntadewa nanging wiwitana nggone nandur rasa tresna kelawan Begawan Mantrika Yayi Dewi Waradrata. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Bela Kristining manah namung badhe tansah ngendikani dhateng dawuh pangandika Paduka. Jenyatanipun kula mukti mawi kula wonten negari Ngamarta menika Paduka ingkang paring panggesangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ndhuwa dhateng kepareng Paduka Sang Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Namung mugi keparenga amriti priksa dhateng manahipun ingkang rayi sinuwun. Kula menika sampun boten kirang-kirang kinipun ladi dhateng Paduka Sang Nata ing pangajap saged pikantuk pangalempurna saha saged tansah ngrembakakaken raos tresna ingkang tumanjem wonten ing penggalih Paduka. Ewadene sakmangke wonten dawuh ingkang kados mekaten persasat kadi bineset manahipun ingkang rayipun Waradrawati. Inggih senadyan upami mangke kula nderek dhateng kersa Paduka nanging kados pundi anggenipun kula badhe nglampahi. Jenyatanipun kula boten katabetan raos tresna kaliyan Begawan Mantrika sinuwun. Langkung-langkung panjenengan sampun ngantos menggalih bab manahipun Mantrika. Nanging ugi kedah menggalih dhateng manahipun ingkang rayipun Waradrawati. Menawi ngantos kula pasrah bongkoan dhateng priya sanes ateges jengandika Sang Nata menika wantun nyiksa sarta juwing-juwing dhateng manahipun ingkang garwapun Waradrawati. Apa sing mbok kandhake mau pancen bener. Merga ewaya kudu ndi dalan ingkang tak lakoni. Upama aku awal maringake kowe bakal tetel kanalindranku. Nah yen to aku maringake kowe marang Begawan Mantrika. Terus rasa kamanungsanku kuwi menyang endi, tanggung jawabku minangka dadi guru lagi kuwi menyang endi. Durwadi perkara iki aku njaluk ngapura. Barang tak petung-petung kanane Pandhawa kelakone tumpuk mati mbun-timbun merga saka pokal gawene kadangku Werjaya kuwi Koko Prabu Ndarawati ingkang linggar saka negara Ndarawati. Ora usah melu-melu Ndrawati. Kowe semingkira mampano ana ing taman Kedaton negara Ngamarta. Aku ingkang bakal goleki Koko Prabu Ndarawati.